Sugeng enjang para adiyuswa, sugeng pepanggihan malih wonten ing renungan padintenan adiyuswa ing dinten Sabtu Pahing sekawan welas Februari 2026. Sumangga dinten punika kita nampi jejer Gusti Rawuh. Gusti Rawuh. Para adiyuswa, menawi nampi rawuhipun tamu agung, kinurmatan, pangarsa linuwih, tamtu nyawisaken samukawis kanthi prayogi ngresiki papan ngagem rasukan sae. Lajeng kados pundi menawi ingkang rawuh punika sanes tiyang limrah nanging Gusti Allah piyambak. Nalika Gusti Allah ngetingal dhateng bangsa Israel ing Redi Sinai kanthi pralambang ingkang gegirisi manah, mega kandel ingkang nyelimuti, kilat pating blencong swanten sangkakala ingkang ngegar-ngenggar sarta lindu. Punika pratandha rawuhipun Gusti ingkang kaseksenan lumantar tandha-tandha alam ingkang ngidap-ngidapi. Ing riku Gusti Allah paring dawuh dhateng bangsa Israel supados bangsa Israel nyucikaken diri, boten nyedhaki gunung lan nyawisaken manah kagem nampi sabdanipun Gusti. Salajengipun namung Musa ingkang dipun aturi minggah dhateng pucuking gunung. Bab punika ketingal pangentasan 19 ayat 17. Nabi Musa banjur ngirit bangsa mau metu saka parebane, padha sibuk marang ing ngarsani Gusti Allah lan padha ngadeg ana ing sikiling gunung. Punika dados pralambang bilih Musa ingkang kapiji dados parantara andhasipun Gusti Allah kaliyan bangsa Israel. Lelampahan punika dadosaken titi mangsa ingkang linuwih, awit bangsa Israel dipun paringi pangertosan bilih sesambetan kaliyan Gusti punika kedah suci, kebak pakurmatan lan betahaken katresnan dumateng Gusti. Para adiyuswa, ing dinten punika rawuhipun Gusti tansah kasembadan ing gesang kita, senajan boten lumantar lindu, kilat utawi swanten sangkakala, nanging Gusti karsa rawuh lumantar sabdanipun ingkang suci. Senadyan tandhanipun boten kados jaman rumiyin, nanging ajining rawuhipun Gusti tasih sami, kedah dipun tampi kanthi pakurmatan manah ingkang resik lan kasetyan tumrap dawuhipun. Ing wekdal punika kita dipun engetaken supados kita boten nindakaken gesang kanthi sembrono, nanging tansah eling lan waspada. Kita kedah nyawisaken diri kagem nampi rawuhipun Gusti ingkang kaping kalih. Monggo kita sami nyawisaken manah lan gesang kita lampahi gesang kanthi temen ngurmati kasucenipun Gusti, nindakaken sabdanipun kanthi manah ingkang suci lan lelampahan gesang ingkang satuhu. Amin. Sumangga kita ndedonga. Matur nuwun Gusti, dinten punika paduka paring seserepan amri kawula kedah nyawisaken diri nampi rawuh paduka. Paduka berkahi para adiyuswa dalasan anak putu kawula ing pundiya papan. Monggo paduka ingkang berkahi, paduka ingkang nganti, paduka ugi ingkang tansah nenuntun lampahing para adiyuswa dalasan anak putu kawula. Mirunggan kala pasrahaken sederek kawula ing GKJ Sukorejo ingkang nembe nandhang sakit. Kawula pasrahaken Bapak Sobri Pranoto, Bapak Roger Anthony DL, Bapak Kadaryanto, Bapak Samuel, Ibu Susmi, Ibu Iksan. Monggo Gusti paduka kemawon ingkang paring kegiatan lan wetahing bagas kesarasan. Mirunggan kawula caos syukur awit paduka sampun nindakaken kaelokan dhateng lari kawula astama kusala wayah buyutipun Ibu Karjo wonten ing Jakarta ingkang sampun nampi operasi jantung. Monggo Gusti paduka ingkang reksa, paduka ingkang mulihaken matemah astama kusala menika inggal nampi wetahing kesarasan peparing paduka. Mirunggan kalau pasrahaken
Sederek kawula ing Kikaji Wonocatur, Ibu Daniel, Bapak Ujianto ingkang nembe nandhang sakit. Kawula pasrahaken sawetawis sederek kawula ing Kikaji Kabluk ingkang nembe nandhang sakit. Ibu Suwarti, Bapak Darmo, Ibu Yemima Armuyati, sederek Susi Artowati, Ibu Sunarti Suhartoyo, Bapak Yosua Jimmy Pinangsang, Bapak Trioso Lare Siena putranipun Bapak Viko. Mirunggan kawula pasrahaken kawudanipun sederek kawula Rini Subekti putranipun Ibu Partini Martono ing Kikaji Pugeran. Sawetawis sederek kawula ingkang wonten ing pemulihan, kawula pasrahaken Ibu Bambang HN, Bapak Suparmin, Ibu Sutrisno lan ugi Bapak Joko Umboro. Kawudanipun sederek kawula ing Kikaji Antepi ingkang nembe nandhang sakit lan ing pemulihan, Ibu Paini, Ibu Jumini, Ibu Juminah, Bapak Joko Wahyu Adi, Bapak Kustam, Bapak Sukiman, Bapak Slamet Mulyono, Mbah Tuminem lan Mbah Jah. Sederek kawula ing Kikaji Tlepok, kawula pasrahaken Ibu Wiryo Sumarto, Bapak Yutam, Bapak Karyadi, kawula pitados paduka ingkang badhe maringi bagas kesarasan. Sawetawis sederek kawula ing Kikaji Pugeran ingkang nembe nandhang sakit, Bapak Minto Taruno, Bapak Bambang Sugiri, Bapak Rakino. Sawetawis sederek kawula ing Kikaji Klaten, Bapak Joko Suranto, Bapak Harsono, Ibu Tiwi Bambang Sutomo. Kawula pasrahaken sederek kawula ing GITJ Trangkil, Bapak Ibu Karyo, Bapak Ibu Toyo, Ibu Nani Cahyono. Kawula pasrahaken Ibu Wahyuningsih Wakijan wonten ing Kikaji Ngablak. Kawula pasrahaken warga Kikaji Sragen, Bapak Adi Sungkono, Ibu Astuti Purnaningsih, Bapak Warsito Riyadi, Bapak Suyanto lan Ibu Sumiati. Kawula pasrahaken warga Kikaji Magelang, Ibu Ediati Sarmo, Mbak Cili, Ibu Pratiwi, Bapak Mangku, mekaten ugi Ibu Otniel Ngatius ing Wonosari, Bapak Edi Mursetyo ing Kikaji Kabluk, Bapak Yohanes Kuncoro wonten ing Kikaji Immanuel Solo, Bapak Wijongko ing Kikaji Sedayu, Bapak Sudiat, Bapak Paminto Saputro ing Kikaji Wedi. Kawula pasrahaken ing Kikaji Krapyak, sederek Setianti, ing Kikaji Mijen, Ibu Purwaningsih Sunaryo, Ibu Elizabeth Indarwati, Bapak Bambang Setyo Margono, Bapak Moses Taji, Bapak Budiman Gultom, ing Banyumanik, Bapak Daniel Agus Suwarso, Ibu Arung Puji, ing Kikaji Pamung Utomo Kalinegoro, Bapak Martiono, Ibu Marsudi, Ibu Sri Widardi, sederek Esti wonten ing Wonocatur. Kawula pasrahaken sederek kawula wonten ing Semarang Barat, Ibu Lini Sutopo. Sederek kawula wonten ing Kikaji Ungaran, Bapak Hono Hadi Prasetyo, Bapak Resbiarto, Ibu Ratiningsih, Ibu Dewi Teguh, Ibu Kristini Sunaryo, Ibu Suhantini Hadiono, sederek Dwi Putro, Ibu Sugito, Bapak Sembiring, Ibu Surisno, Ibu Munarti, lan Bapak Ibu Tugiman. Lan kawula pasrahaken ing Kikaji Tuban, Bapak Yohanes Mudadi, ing Kikaji Wonosobo, Bapak Lazarus Samijan, Ibu Endang Sarjono, Bapak Yusuf Sunaryo. Kawula pasrahaken Ibu Lasiem ing Gondang Winangun, Eyang Sarwito ing Kikaji Ngalian. Kawula pasrahaken para adiyuswa lan sinten kemawon ingkang wedhasak mangkin nembe nandhang sakit. Kawula pitados paduka ingkang badhe nyarasaken matemas sederek kawula menika pikantuk bagas kesarasan ingkang wetah. Kawula pasrahaken sedaya pandonga lan pasambat kawula wonten ing asta paduka Gusti kawula Yesus Kristus. Amin. Sumangga para adiyuswa kita tutup pepanggihan kita renungan padintenan adiyuswa kangge ngrepekaken kidung. Sumangga.